bocah-bocah, saiki yuk sinau bab ukara pakon lan ukara panyuwun. Ukara pakon yaiku ukara kang tegese kongkonan utawa ajakan. Ukara pakon bisa uga diarani ukara kang ora genep utawa kalimat tidak lengkap. Ciri-cirine ukara pakon yaiku nomor 1, tembung kriyane diwenehi akhiran a, en, ono lan no. Nomor 2, nggunakake tandha seru ing akhir ukara. Tuladhane, wacanen buku iki, jupukna tasku lan rewangono adikmu. Nah, saiki yuk lanjut nang ukara panyuwun yaiku ukara kang tegese nyuwun. Ciri-cirine ukara panyuwun apa wae? Nomor 1, kadang-kadang dikawiti tembung tulung utawa ayo. Nomor 2, diakhiri tandha titik lan nomor 3 umume sopan. Tuladhane yaiku nomor 1, Bu kula nyuwun sangu. Simbah kula nyuwun gendhis lan Mbak kula nyuwun buku. Nah, iku wau tuladhae ukara pakon lan ukara panyuwun. Pun ngerti kan ciri-cirine ukara pakon lan ukara panyuwun? Coba saiki praktekno.